nyambar para kanca-kanca sami kladen wonten mriki menawi lepat nyuwun pangaksama kembang kacang kembang enoko paman yoga ayo ditindakno ojo anjrah ingkang puspita arum kasiliring samirana amrih sekar gaduh kungas kandanya mawe raras retnane riya
yo.
Sing tenang Jo. Keringgap. Buka peti ana mlincone seneng ora tangi durung mesti dadi bojone.
Santai. Ya ya ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Kembang pring salung pring tipone mireng ayo kanca do sing eling marang Gusti kang peparing
tuku kupat janure tuwa menawi lepat nyuwun pangapura
เ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ